Eram yen ing tawang ana lintang cah ayu aku ngenteni Bapak Marijo Mas nggih udut nglepis nglaras rasa lah iya ngrungokne yen ing tawang sajake kok rena ing penggalih meneng ya karo mikir tekan atine ora iki sanadyan utange ki akeh dina iki lali Mas wala iya no ora aja omong kaya perkara sesuk ditarik ya ora ngerti ora masalah sing penting seneng sing penting dinten iki seneng ya Pak iya seneng pokoke ndek utang akeh ya ora urusan alah kaya kowe ki ra duwe ditanggapne campur sari heeh kaya ora duwe-duwe ta yu alah nek ndek utang ki wong ki ora iso urip iso lah uripe ki ya ora utang kuwi marang mega ing ang kosong sun takon war tane janji-janjiku eling so madot ra sing tias ingsun nimas ingsun sapa sinak senan bumi langit tangi sing tias ngateni padang ram bulan pun aturaken langgamipun Pak Tri nuhuni permintaan sakitipun Pak Bandol nggih. Nggih. Nggih, sumangga Pak Tri. Wong bagus aku ngenteni tekamu minggu ing kosong damas satekake pawartamu aku eling wong bagus bojomu tak silih yen wis rampung tak belek
Ampun ngantuk nggih, Pak. Ah, mboten. Nggih. Pripun? Ngantuk. Mat kok ya. Sami Pak menika. Mat ki nggih nglaras rasa. Nggih, laras rasa ya, Mas. Heeh. Yen ning tangan nalintang wong bagus sepeda terseni Aturi-turi putih ditandur nang pinggir kali. Nerong suarane Ae, ae. Ini bulan dadari Nginang karo ngilu. Ayo apa jomu tak silih yen wis rampung tak belen. Nggih matur sembah nuwun sampun nggih Bapak.